sampun baca semua. Inggih, matur sembah nuwun Mbak Deska menika sampun maringi tembangipun wonten Klathik Klinding kalajengaken menika wonten Caping Gunung larasipun pelok barang mugi-mugi saged katampi lan ugi saged nambahi regenging suasana nggih Bapak Ibu nggih. Pramila menika geser sebelah kininipun Mbak Deska wonten Mbak Kenti Wulandari. Monggo Mbak Kenti katuran jumeneng atur panglipur konjuk kagem sedaya para rawuh. Monggo konco. Sugeng dalu Mbak Kenti Wulandari. Nggih, sugeng dalu Dek Jos. Nggih, sehat nggih Mbak Kenti. Alhamdulillah sehat. Seneng mboten Mbak Kenti? Seneng Dek Jos. Nggih, menika pindahe perek nggih. Nggih, niki sing ngedur mboten namung saking kanca Sekar Bima nggih Mbak. Ingkang mriksani menika wonten Mbah San nggih melu ngedur nggih. Bapak musik kampung nggih kasih. Palang ngersakna lagune mangke wonten lali janjine kali gubuk asmara. Lan ugi menika wonten saking Sohibul Hajat request lagu wonten ricik-ricik solawatan lan ugi cucak rowo Mbak Kenti. Ricik-ricik main gitu. Nggih lagu lawas tapi nggih kepenak niki lho Mbak. Nggih basan wau nggih sampun. Mas Dalang Wahyu nika nggih kasih. Oh kasih nggih. Ini kali Bapak Sandi Pradatan nggih Mbak. Nggih, penggemar nggih kathah nggih Dek Jos. Sinten mawon Mbak Kenti? Saking maos niku juragan ayam. Juragan ayam. Nggih, kasih kan. Apa lo, Pak Jewo ya kasih ke. Pak Jewo Mergawati. Nggih. Niku penggemare Mbak Kenti le. Lagi maning penggemar nggih Jos. Sinten? Hah? Mas sinten? Penggemar. Oh, Lik Narti. Lik Narti. Kayong wau dalu mboten mriksani Lik ditakok. Aya tumben kok. Ora nonton. Iki ngantor kayane. Jare golek sanggup disit jare Firman. Oh, sanggune pun kathah nggih. Mbah Ngadino niku. Ngadino kang Ibu Mbak pilih. Monggo niki kinten-kinten badhe maringi lagunipun sing pundi Mbak Kenti? Napa? Secak rawa? Hah? Lik Narti? CLBK? Kali sinten? Apa? Kali 10 ya mboten nggih. Lek mangga boleh Sapian. Riku nyong kok. Mergane bulik ten ngandang nggih mboten napa-napa. Sewu nggih boleh. Lagune napa Mbak Kenti monggo? Cucak rawa. Cucak rawa. Nggih. Lagu lawas niki kadose Tesi Gayeng nggih Mbak Kenti nggih. Napa malih sing nyekar Mbak Kenti? Jen buket pokoke. Oh, Mas Nartis iki senenge bakul kopi sing mentu-mentu Dek Jos. Tapi kali lik caplang akur mbok. Akur apa ora lek caplang? Dek. Aja ungkur-ungkuran ya. Tenang Mbak. Oh ijen anu loro ya. Kakang Adi. Kan Kakang Adi Dek Jos. Kata bakule tenang mawon sing cantik-cantik nggih. Mbah Minto selanang nggih mangke ngersakna bakul kopi. Monggo lagune wonten Cecak Rawa. Duet Fer. Duet iki. Ya duet. Jare sapa? Asing apa ngomehi. Ki ambek mawon nggih Mbak Kenti. Men gayeng Spesial kagem Sohibul Hajat iki nggih. leres ingkang kersaken menika Mbak Kenti.
Jejak rawa Dek Jus. Inggih, matur sembah nuwun Mbak Kenti langsung diparingi rezeki nggih Mbak. Saking juragan ayam saking maos. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Kenti semoga pinarak lenggarumin kalajengaken menika geser sebelah kirinipun Mbak Kenti wonten Mbak Wiwin Setyawati. Monggo para kanca nyuwun sepotipun. Yuk Mbak Wiwin. Plesirkan Pemalang nggih. Jadi tambah bahagia pokoknya nggih Mbak Wiwi. Iya jelas. Nggih napa malih kepanggih kali sedulur-sedulur wonten tlatah Ndoplang. Nggih. Pokoknya menika sing mriksani luar biasa nggih Mbak. Nggih Mbak Anjus kata sangat luar biasa pokoknya. Dasare nggih papane nggih omber. Lampune padang. Alhamdulillah diparingi terang Mbak Anjus. Nggih, bakule nggih sami laris manis niki alhamdulillah. Nggih. Pramila monggo Mbak Wiwin, mbok pilih pada maringi lagunipun kinten-kinten menapa kula kunjara lega. Apa nggih pamondotane wonten napa mawon lho? Mbah Patmo nggih niki ngersakna lali janjine kali Gubuk Asmara dibawani. Lan ugi saking tlatah Bunton menika wonten Bapak Sumarto Bra ugi ngersakna lagune Lamunen. Nggih, badhe sanesing nggih mangga monggo. Napa nggih? Kula manut sing penting Mbak Wiwi nyanyi. Napa lali janjine mawon Mbak Anjus? Lali janjine saged niki biasane Mbah Patmo langsung maringi rezeki angger lagune diaturna Mbak. Nggih. Lan ugi katur kagem sedaya pranamu menika nggih Mbak Wiwin nggih. Nggih Mbak Anjus. Kang cantik-cantik ugi kagem juru niki lho Mbak.
sing nah ibu-ibu sebelah kanan panggung nih Niku Bu sing damel bakso napa soto niku wajan. Nggih, Menyala ibune cantik. pasugatane wau nggih komplit nggih Mbak. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih, katur kagem ibu-ibu pramusaji menika. Nggih. Yang cantik-cantik lan ugi juru ladi nggih Mbak. Nggih. Yang sudah mensukseskan acara panjenengan Bapak Haji Hasanuddin lan ugi Ibu Hajah Barni. Mugi-mugi dipun paringi lancar. Amin. Lagunipun wonten Lali janjine. Lali janjine. Sumangga. Sekar Bima. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman nganti lingsir kene aku nunggu kowe tak isi wis ra
sembah nuwun Mbak Wiwin, tambah dalu tambah gayeng nggih Mbak Wiwin nggih. Napa malih menika sinden cantik-cantike sing prawan-prawan niki dereng jumeneng ben tambah gayeng monggo katuran jumeneng ayo wonten Dek Irma, Dek Rini, Dek Ayu Vica Vimuti SPD monggo. Kanca-kanca Sekar Bima yang sangat luar biasa niki ya gane nggih ade-ade nggih. Nggih. Senajan ngedur nggih tetap semangat nggih. Harus nggih wis ditanggap ya Dek. Nggih. Diparingi rezeki mau nggih pun disugatawan napa-napa nggih wonten nggih ade nggih. Pokoke seneng Dek Irma, Dek Rini, Dek Ayu. Nggih, sindene cantik-cantik mboten niki Bu? Cantik. Penayagane gagah-gagah napa mboten Bu? Gagah. Pak Dalang gagah Bu. Gagah nggih. Desinem gitu. Sing mriksani ibune cantik-cantik. Bapaknya nggih gagah-gagah. Menika nggih le mriksani sami semangat nggih Dek. Full lho Mbak Anjo. Nggih dibelani sampai tumbas kelasa nggih lenggah niku lho. Ajen. Nganti geberet ing ngisorna Bancus. Amargi menika kepengin mriksani Mbak Irma, Mbak Rini kali Mbak Ayu niku. Kali Bancus, Bancus nggih sedaya para kanca Sekar Bima nggih. Banget senenge wonten tontonan wayang menika Dek. Pramila menika ngaturaken matur sembah nuwun dhateng panjenengan Bapak Haji Hasanuddin nanugi Ibu Hajah Barni menika ingkang sahibul hajat. Monggo dipuntungaken ingkang sae-sae para adik-adik monggo. Mugi-mugi rezekine tambah lancar nggih Mbak Anjo. Amin. Usahane tambah lancar. Amin. Sehat selalu Mbak Anjo. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Enjang saged nanggap malih. Amin. Pengantene Mas Andi Purwanto kalian Mbak Amalia nggih dipun tongakaken mangga. Mugi bahagia dunia akhirat Mbak. Amin. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang bisa memisahkan. Amin. Mugi-mugi tongane bocah ayu kasembatan dipun ijabahi nggih Dek. Amin. Napa malih sing ngamini menika biayi kathah jan ora kene ya kana ora kana ya kene. Amin. Pramila monggo niki badhe ngaturaken kinten-kinten lagunipun menapa para adik-adik. Mau wonten pamundutan lamunan apa nggih Mbak Anjus? Nggih, lamunan saking Bapak Sumarto Bran. Sing beksane ki apik banget. Bu Angel nggih mangke ngresakna lagune wonten Dalan Anyar kali Pak Trisno. Mbak Tarno niku nggih kasih. Mas Dalang Wahyu niku Bancus kasih. Nggih, Adi Lanang biasane kali Bapak Sandi. Bu Darti niku nggih kasih Lik Nardi. Mbah Ngadino nggih biasane kembang rawe mangke saged dipun tenggon. Mboten seniki nggih saged mangke wekdal gara-gara utawi togogan nggih Dek. Nggih. Kadar wektune tesi ombir maniki. Nan spesial kagem ingkang ngersaken menika sumangga Pak Sumarto Bra. Yo nggo hiburan nggih.
Arima. Semakin di hati. Angin rati tansah ngenteni setiap cintalane ati angin nangku langsung sing wangi sepi tansah ganti tekamu tuyani. Wong bagus sakenya kau dengan sakitku nyawang manis esokmu gawe lelai rasaku dan ramai hatiku ayo pada tresnamu sayangku. Mbak Vito, Mbak Daryono, Mbak Jewo, monggo sedaya. Arima. Semakin di hati. Loro bronto ingatiku Amerika tapi dung mayat mungkin pikirku ayo ngepegat tresnoku du sayangku ayo seliramu sayang cahaya bulan sunan Amerika hati seliramu kan jadi lamunan Indo matur sembah nuwun niki kaleres nggih wonten pamundutan saking Haji Soleman Doplang Penikel menika ngersakna lagune wonten Gelang Kalung. Matur nuwun nggih Pak. Nggih, Gelang Kalung niki Mbak Kenti kalian Mbak Wiwin mangga katuran jumeneng. Ugi katur kagem Mbah Wito pradatan di Gelang Kalunge Bekayu Wiwin. Mangga.
Kenti menika sampun ngadosi pamundhut saking panjenengan Bapak Haji Soleman saking tlatah Doblang. Kula kinten sampun cekap anggenipun atur panglipur sonten samnika sedaya kelepatan kula sakonco nyuwun agunging samudra kang sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.